Sungkem bekti kula katur. Dakon para wis mangerteni ing kene pun bakal kondur ning makayanan wis. Badhe kondur nderekaken sugeng tindak. Apa sing dadi jangkare atiku bisa nglakon gitu. Inggih nderekaken. Ireng sejatine sing tak wangun ora negara ning aku kepengin dandani kolbu pakarti kang linambaran budi kena ngopo kudu doyok sing takon ya coba iki menawa syarat dalaning perkara adiku didoyok mangkat lan tumuju ing Karang Klampis di Takundang. Kakang, lho, bose to sing teko. Oh alah, jalukane di karo Eka, aku kon dadi lakon. Kakang, gremeng ngomong dhewe sampean iki mau tak goleki Kang. Ngono. Enak lho. Aku. Iya. Tak mangkat aku. Laku lakon. Laraping rasa. Daya mangkat sinanggung dening dewa iso mbangun praja. Rikala semono takon cumawis sing kreta joli jenggono apa wis kok sumedhiake sampun wis cemepak pun yen kaya ngono tumenggung Kipli Heropati kula cumedhaore napa sliramu tak utus bebarisaning prajurit ana ing Bolas Tegal ing tumuju ana ing Praja Jempala. Lajeng
Sliramu kudu maringi bebarisane Kreta Joli Jempono. Apa wis siap? Sampun sumadyo boten ujiwani. Yen kaya mangkono ora susah kesuwen. Ayo enggal diwiwiti Kreta Joli Jempono. Budhalake. Budalno. Nggih. Sing hati-hati yo. Pangestu nggih. Iya. Para tamtu. Yoga Makarya. Estisan jata lumaksana magita-gita. Tanjo. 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 Jenggala. Ora ana sing godhangake kursi palungguhan to? Mboten. Godhangake kursi palungguhan to? Mboten. Penake ngagem kula badhe nderek tetepanan. Oh ngaten nggih. Pun wanaken. Kula pun Gunung Sari putra saking Kediri. Agus gagah pideksa. Kadangipun Kandha Sekartan Pun wanuhaken. Klono tunjung seta saking Pudak Segar. Adipati Klono Tunjung Seta. Nggih, nggih. Badhe ngersakaken boyong dumateng Kandha Sekartan. Panjenipun kados ngaten. Menawi ngersakaken pawangsulan saking Kediri. Kula kedah pikantuk pawangsulan ingkang gumathok mangke kula biarakaken wonten negari kula. Badhiyang. Pangapunten ingkang kathah Wong Prabu. Gunung Sari. Kula bilih kaduk anggen kula tumindak. Malah kapara. Baleke panglamar kantinen bregataning prajurit saka Jenggala. Nyuwun pamit tambahing panesti. Prajurit. Arep tinggal sebab Kono Kakang.
Andapagung Jenggala ngepasi yadep para nayaka prajurit. Tak jumbuhke kawan angen Pengayoman ana ing Pudak Setegal. Mergo apa? Tumindake kuwi Ndasruh kapara kepengin nglamar kelawan Kang Mbok Sekartaji. Ngertenono Klonopati. Kang Mbok Sekartaji wis kawengku dening Kang Mas Panji Asmara Bangun. Tak jaluk lawan kowe ripe ana kelawan sembahmu aja nganti mbacut nglamar kelawan Kang Mbok Sekartaji. Aku gelem bali nanging aku kudu bisa boyong Dewi Sekartaji. Bacut tak biwi batang saya. Masa
Jack, cepat. Gendong sapa?